kan bos kuning ini panggil Bapak Lelama Sadio Kusumo Jaya. Yeah.
Tentiokolo panggas kepal adhine pun Kakang Prabu Siwa Maruk. Ayo nyelopo iman nyawamu bali wae sekabehane Prabu Pradli Giri Soko lagi. Ayo nyelopo iman nyawamu Budura matur marang Ratu Gustiku kaya ning bandara marang Kakang Prabu Siwa Maruk. Saking projo lupa kedu
kampo ibane posi saking iso sato hana saking landah wudi wong lemah mirip yang pake oneng ora ku nabi mengisahkan nabi aku pamirsa ningwan Yusuf ing rupaku make nabi Dawud suaraku Kanjeng Sulaiman maksudnya mami Nabi Ibrahim nyowo Idris Hindra Abu Bakar Umar Sigi Malung Pakindo Kusma Pakupa thank you.
Thank you.
Thank you.